Terketeran mau manis beli minyak kemas dompet kebelar bila depan ingat tangis lamun jauh mari saria campur sari cahaya ning bu daya ayo cak lanang trak tundung aduh iki yo ono ae Egolani dijarti egolani walah pripun lho Bu lah ya Bang walah wis aku sih seneng kon migol iki gur kepingin ngeramekne kajate Mak Gunawan karo Pak Gunawan ya sing penting guyub rukun tetep di jadekno satu lah ngono to jadekne siji iya monggo Bu Jarti saiki sampean durane dura sik monggo durane dura kali pare ae dura kali pare ya Ambu mande ceknya isi lanjut daun nangka sebelah baju ceknya cek-cekan sang ketiga yo merdeka kanan kiri jos Ugora lali soning apa iki audio Alvanda matur nuwun video syuting Gladys Multimedia laris Gladys iki tenan apik Gladys iki cara ning batu ning nggon aku iki kembang sing regane larang oh iya kelire warna-warni lho sing warna-warni ku yo iya lho Bu oh iya monggo Bun selamat datang Beni ya ini kan sejak jam 8 menika oh mboten tasik setengah 7 oh iya enggak apa-apa setengah 7 didawak-dawak anu panggih kali melekan nggih Pak iya no karo melekan ayo Bapak Ibu kami ucapkan silakan duduk menikmati hiburan ayo kanca
wong sing remo 5 bersaudara asli saka Malang wong sing ngendian sak
Ayo nih bro yuk. Ayo lo cok. Mas yuk. Wiwit biyen mas, aku wis nate matur. Jarni. Loro larane wanita sing dibayu. Ayo kene, tega-tegane ben bojo. Kan mas nembung, yen arep rapi loro. Gede lu jemuri kenai kaku. Kenapa piye? Bang selingkuh arah luwe becik wayo. Ojo to Kang Mas, ojo to Kang Mas. Apa kowe luwe seneng apusi. Aku jajan tapi kowe ora ngerti. Apa kowe mas, apa kowe durung kandhang sujono. Pancen angel pancen angel ngrebut ati kencana. Ngendi ana mas, tuladane coba wanita ngendi. Kene nyedak orang kandhani. Ya sebodo karo Raden Joyo. Ton ayu kumpul karo marune. Ora iso nanging malah yuga ati. Bebarengan abangmu tresno sejati. Kutha Batu lho Dek Jarti. Udah batu. Kota mari wisata katon nyejo biru gunung Arjuna wetan adoh katon gunung Semeru Halo. Bu Jarti. Halo, ya. Niki mau wonten pamundutan. Gerigis, Merkesati. Merkesati uga ora Terus? lali pambundutane Pak Tinggi belah duren. Ya.
ya. Jadi enak lho Pak Tiki Oh belah. iya betul. Belah durian ini ragur malam hari, siang hari, pagi hari ya wis oke ae. Ayo. Kirikis dulu ya. Yang belum nyanyi ada ini Mbak Ririn. Mbak Ririn ya. Anis Delvista. Yuk. Mbak Ririn. Halo. Lagu terbaru Mbak Ririn. Ember, kita Velocity bareng-bareng ya. Velocity. Oh iya, Yo, ta? Velocity. Ngene kuwi lho, Ya, Mbak. oke. Apa iku jenenge? Velocity. Velocity. Oke.
sedaya. Siap. Ayo. Ayo. Iki lho barange. Kari manis, geriang manis sampai gelang. Wes yo wes, dobriko mikir sing kuno. Kari manis, geriang manis sampai kula. Wes yo wes, aku dipikir apa kerasa. Ayo mana manis. Kerekes aduh, udan rekes. Soyo suwe antara klujuke. Apa riko nangis. Apa tahan dirasa. Terima kasih. Bubul, bubul. Oh, Rana Duka. Merana, memang merana. Kala putus cinta, merana, memang merana. Kalau putus cinta, berduka ke jalan putus cinta. Tetapi jangan sampai jadi putus asa, dan juga jangan sampai jadi gelap mata. Merana, memang merana. Kalau putus cinta, berduka boleh berduka, sedukanya saja. Mas operator joget gendang, gak gini gak mau nih. Gendang dangdut. Hai. Jangankan cuma tersayang, nyawa pun bisa melayang. Terima kasih. Jangankan cuma tercinta, raga pun pasti berpisah. Jangankan cuma suka,
aku. Belum kering lukanya hatiku, luka Kau sakit tapi kini engkau kembali memohon mengharapkan diri. Kau kembali padaku dulu dari cinta ke lain cinta, turunkan puaskanlah hatimu, nanti baru kau datang padaku. dia lagi sayang nih Korea. Mas Gunawan, monggo Mas Gunawan. Kini jadilah olehmu kasih pengganti diriku. Lalu bandingkan olehmu cintanya dengan diriku. Setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu, tapi kini engkau kembali memohon mengharapkan cinta. Baru kau datang padaku. Terus kelingan ramah kebuyute, tresno lan kasih sayange, karep aku pengen tadi bojone. Sayange wis duwe bojo, aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati, nanging aku pengen iso duweni.
teh ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Tin yen kula tidak dikawin tekane ngati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas do kuli manis senajan tilas tak enteni randa. Sayangi wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno nalongso rasane ati nanging aku pengen iso duweni. Ha rat satu rat. Ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin tekad ning ati ora Monggo. bakal luru ganti. Gladys Multimedia Production Alvanda Audio. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas do manis rasane sajan tilas tak enteni randane. Sayangi wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno nalongso rasane ati nanging aku pengen iso duweni. Terima kasih Alvanda Audio bersama the best dangdutnya dari Indonesia. Pak Tinggi mau nyuwun belah duren sampun diganti Rana Duka nggih. Nggih mau panyuwunane. Niki setunggal malih monggo dijarti. Merkesati. Ya lagu terakhir nggih. Kita duet Mas Beling ya. Nggih monggo. Ini lagu terakhir ya. Oke. Iya. Terus lanjut. Lagu Merkesati sing teko Pak DR aku Iya. sungkan ambil nyanyi. Oh, iki merkesati wong sita iki jene. Rono rene. Yuk lagu terakhir Merkesati. Sik, iya Kang Mas. Kenes banget ya. Iki mung sewates lagu. Muga ora dadi saben dinane ya. Mung selagu wae. Kang Mas. Ayo. Aku jan berkas hatiku. Ojo loro-loro ati lho ya. Ngomongi welas sing
sungat ngrasakaken kadung ketiki mengkamplane riko larani ati riwayate biyen istilah ledi terang-terangan riko nyulek motom rekas ati tangis banyu motor hari asate watuling sapa Bakti gelis, bakti gelis karya sate. Berijing hati, atu krono riluput janji Juli lauling beda ngelak, beda ngelak, nyarinya boleh lain. Mas fotografer nyuwun Mas fotografer Juga apa sayang sing paling nyaman eman Wang Limong paling nyaman juga tenggiri paling nyaman Nur Padir Nur Mas Pelik paling nyaman Nur Mas Pelik Monik Cahayu runga nutangise ngati Kula nuwun dumateng Bapak Ibu penggemar tayub ingkang sami rawuh ing dalu menika kula tas nami Pranata Cara wonten MC saking Kota Malang Mas Feliga ugi Mas Susanto Pak Uri ateges dados wakilipun Bapak Sekolajat Bapak Gunawan saha Ibu sekeluarga. Wonten ing hajatipun Bapak Gunawan saha Ibu ing dalu menika angka setunggal entas-entas tiang sepah ingkang sampun suwargi mugi-mugi kekentun tetungma pupuji ingkang sae tumrapipun Bapak Gunawan sekeluarga. Uga angka kalih pernikahan wiwaha samskara
Mas Gunawan pikantuk kalian Mbak Amelia. Mugi-mugi pinantin ing tembe menjang dados lari ingkang migunani kaki-kaki lan ninen-ninen berbakti dumateng agami negari ugi berbakti dumateng tiang sepah kekalipun. Ewentining ing dalem menika taremo kaselpaken kalian taremo penampilan utawi taremo penghormatan. Kula tas nami pramugari tenangsah ganggu lampahipun taremo ingkang nembe asik pirsani sesaringan. Ananging kula kepingin derek mayu bagya ajatipun Bapak Gunawan saha Ibu sekeluarga. Ing dalem menika ingkang kajibah ngayahi sampur penghormatan ingkang kaping 9 kula aturaken dhumateng Bapak Gunawan saha Ibu ugi pinanten Mas Gunawan ugi Mbak Amelia ugi gandeng keluarga besar Bapak Ibu saandanipun perangkat desa sesepuh pini sepuh ugi terima tamu gandeng penggemar tayub Bapak Ibu ing kala mangki sampur gilir gumantos ngantos paripurna. Ewontening ingkang kula suwun tindak dhateng pagelaran kula suwun Bapak Gunawan saha Ibu ugi Mas Gunawan saha Mbak Amelia. Dumateng piyantun ingkang sampun kasebat kula suwun minggah dhateng sasana panggung pagelaran. Ya iyo, ya iyo, ya iyo. Rete rete. Hanae apa mulane nek rete-rete cak nanang lho cak nanang hanae hoyo mula kene apa kentai bojo penawingi bore mulane anane bore lho Pak DR merga ora di belanja ya paman jok mati ya kak mak song ember laule laule bedeng ala Pak Gunawan nyari uli. Monggo Bapak Gunawan saha Ibu ugi gandeng Mas Gunawan saha Mbak Amelia. Monggo Bu Jarti ditimbali Pak Gunawan. Ugi dipun sarengi Bapak Denias. Ugi Bapak Serina. Bapak Denias sekaligus Romo Dukun. Ugi Bapak Kades Ledowo. Bapak Denias saha Ibu, Bapak Serina saha Ibu. Mana perencak mi perengulan kanca panja ayo alon-alon. Durung munggah kabeh kok. Tredekno cak Nanang. Ayo Mas Gunawan padha munggah mrene ya
bersih sehat tertib aman rapi indah bestari semboyane Probolinggo kutha wisata Gunung Bromo sing dadi kebanggane ana upacara karo lan kasada ana air terjun cak Madakaripura pertapaane patih kita Gajah Mada ingkang kesuwur ya iku ing Nuswantara bestari bestari Probolinggo bestari Mbak kaya kekendi nganiki ya kene ben ora boseni topen gending apa iki gending jula-juli kang dikreasi ya ngono ibune tak anut kandamu ya nyoba bapakne kepriye carane ajeng sing luas sing nyuwara kewas ya iku jalarane legane ngati monggo Ibu Gunawan, Ibu Serina, Ibu Denias, ugi Bapak Denias, Bapak Serina, Lesur Mingga. Ibu Serina, Ibu Denias. dan kandakno sing rewel gawane bayi mangkene kok salah Dik Jarti mangkono kok salah apa-apa salah dadine aku ra betah rewel Pak DR Ojo rewel Pak Gunawan iki sing teko ngomong terus terang angger ojo rewel kuwi apa angger ojo Bapak Sepuh Kajat Resun aku wis ngerti sing rewel lu gawani cinta nireng janure kelopo cekap semanten loca kidungan kula monggo Bapak Natali ugi Bapak Kampung Santo wedok Ibu Serina dingin Mbak Serina Mbak Pina monggo Ibu Denias, Ibu Serina Pak Serina Rin, Serina. Oh, ya lo itu. Ya wis.